masyarakat Arhan KB. Pantes sawang, Pantes din sawang, wadon lan lanang si pengantin ari si pengantin. manis mesemeng Manis mesem karo somae gawe gawe bunga anak gawe bunga. sing dadi lanang Sing dadi lanang, sumpinge kembang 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 wijaya selendang pelangi tetero kilangan harum mawangi penganggone teterokila calon rumah. manda dene yen laku mah yen laku iring-iringan tetero kilangan sing ngarani Taiwan gawe senang Bapak Juni Mimi Darlem pasing nyawangi Kamajaya Kamarati Pribaseni Masyarakat Arhan KB. Bos GM minangkan sing lelea dewe Bos GM Bos GM, dalam Bos GM. Bos GM Bos GM, Bos GM. Bos GM saking lelea sing bayari Bos GM, wong lea Bos GM. Lirikan mata Bos GM pada kerasa Bos GM, karo soma Ari anak Bos GM. Bos GM, Bos GM. Bos pantes GM. teman Bos GM matur nuwun, Bos GM. Bos GM saking lelean Bos GM. aturakeun matur kesuwun Bos GM saking lea. Teterokila mamane Alkafi calon tuan Bos rumah. GM minangkan saking lelean dewek Bos GM wong melia emalan sayang Bos GM Bos GM. teterok gile gede sing ana ning Taiwan Calon tuan rumah, Mi. teterok gila sing ana ning Taiwan sakulali selawase Panitia Babuin Cukur. teterok gila sing duwe mimi lolong dewek calon tuan rumah Sasria Bukannya Salma minangkan Bos Baso. malan sayang Apapun. mane wong seduluran Bapak Haji Badawi Ibu Anjanani sesepuh SDW PDW kang hormati Lambi abang Mik, lambi abang. Ayo Mik, lambi abang Mik. lambi apa Lambi abang. anggone pantes teman disawangi larak lirik matane Bos GM saklelean Bos GM matur nuwun, Bos GM. dodone wonge ayu tetero kilang pantes disawangi Teterokila Sendiri Lolo. tetero kilang RS sapa Audio. sapa wonge Bapak Joni
Rocky Lasing ada di Mama As, Taiwan dewe bangun hati matur nuwun sangat kangge sumbangan